没见你小闺女能破老的十八个月到破老的三年我只Bagus, mulai kita nongkrong ngomongin cerun ini paten kurang kau yang bina ini ya cok. Moga-moga bocane baru jemuncar sing gelem tepuk tangan. Wong tuane nyambut gawe akeh rejekine ya Allahumma. Sesuk nek tetak iso ngrawuhne tunas putra budaya Allahumma. Amin. Amin. Dalam kacang ora ada saka langgal panjarane ya Le. Mulai yen kowe kepengin Yeah.
semangat nih, semangat nih. Yeah.